pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Wilujeng pinanggih wonten ing renungan padinan Klasis Wonogiri ing dinten Setu Paing 29 Agustus taun 2020. Kebareng kula Pendeta Yahya Tirta Prawito saking GKJ Purwantoro ngajak kita sedaya sesarengan maos kapendet saking Injil Matius 26 ayat 20 tumugi selangkung saking Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawi taun 1992 kanthi jejer aja gawe rancangan dhewe kang nyilakani. Mekaten waosan kitab suci Injil Matius 26 ayat 20 tumugi ayat selangkung. Bareng wis sore Gusti Yesus banjur lenggah dahar bebarengan karo murite. Nalika isih padha dahar, Gusti Yesus ngendika, "Ngertia, salah siji panunggalanmu bakal ngulungake aku marang wong-wong sing padha ngarah mateni aku." Bareng krungu pangandika mau para murite Gusti Yesus padha sedih banget. Banjur genti genten padha matur, "Raksanes kula to, Gusti." Gusti Yesus ngendika, "Wong sing nyelupake rotine ana ing mangkok iki bareng karo aku. Kuwi wonge sing bakal ngulungake aku. Putrane manungsa pancen pinesti sedo, sebab ing kitab suci wis ditulis bab enggone bakal sedo. Nanging cilaka wong sing ngulungake putrane manungsa, luwih becik tumrape wong kuwi saumpama ora lair wae." Yudas sing bakal ngulungake Gusti Yesus nuli matur, "Nanging raksanes kula ingkang panjenengan kersakaken to, Gusti?" Gusti Yesus ngendika, "Mangkono kandamu." Ingkang rahayu ingkang nampi sabda pangandika lan ngesto akan ing gesangipun, haleluya. Ros derek pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Yudas iku salah siji sekabate Gusti Yesus. Mula tansah bebarengan lan rumaket. Yogene bisa tegel ngulungake Gusti Yesus marang golongane para imam ahli Taurat lan wong Farisi sing padha ngarah arep mateni panjenengane. Ana kang duwe panemu Yudas melek marang dhuwit 30 perak regane batur tukon sing dadi hadiah saka para pinituwa marang sapa wae kang bisa ngulungake Gusti Yesus. Nanging kanyatan nalika nyekseni Gusti Yesus kasalib lan sedo, Yudas malah gelo lan balekake duwite. Dadi dudu duit kang dadi kekarepane. Ana panemu liya ing antarane para murid, Yudas iku rumangsa disisihake. Yudas ora nate disebut beda karo Petrus utawa Yohanes utawa murid-murid liyane. Anggone nderek Gusti Yesus ora ngarah kratoning Allah, nanging ngarep-arep kamulyan menawa Gusti Yesus jumeneng raja ing Israel. Nalika gelo amarga pengarep-arepe ora kelakon, mula Yudas males rono marani para imam lan ngulungake Gusti Yesus. Ana maneh panemu liya. Sakjane Yudas anggone ngulungake Gusti Yesus iku supaya nalika ing kahanan kang kepepet, Gusti Yesus dawuh marang para murid lan uga wong akeh supaya nglawan marang para imam lan ahli Taurat kang nguasani Yerusalem. Supaya kalungguhan minangka guru agama bisa dikuasani dening Gusti Yesus lan para murid-murite. Nanging Yudas kleru.
Gusti Yesus babar blas ora nglawan nalika dicekel. Nalika dilatekake ing pengadilane para pinituwa ana ing ngarsane Raja Herodes lan uga Pontius Pilatus. Gusti Yesus wis ngelingake. Nanging Yudas tetep nindakake apa kang dadi angen-angene dhewe. Lan iku kang dadi jalaran Gusti Yesus sinalip. Lan nalika wis kelakon Yudas lagi ngrumangsani, aku luput. Ning wis kebacut, ora bisa diowahi maneh. Yudas malah nglalu, mati gantung awake dhewe. Nalika ora ngestokake pangandikane Gusti, nanging malah nuruti kekarepane dhewe. Apa maneh duwi rancangan kacilakan kang bangkang saka kersane Gusti. Sing wis kebajut wis ora bisa dibenerake maneh. Lan sinau saka lelakone Yudas, semoga urip kita mung derek lan ngestokake apa kang dadi kersane Gusti. Serono nyingkur kekarepan kita kang ora cunduk karo kersane Gusti. Amin. Semoga kita ndedonga. Duh Gusti, kepareng lelakone Yudas memulang dumateng kawula. Supados sampun ngantos kawula tumindak luput. Ingkang boten saged dipun dandani malih. Kang dadi gelo lan cuwo lan boten saged dipun beneraken malih. Kepareng kawula ngati-ati lan gesang namung ngestokaken napa ingkang dados kersa paduka wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin.